Selamat malam semuanya, kita akan belajar kendaraan firman Tuhan pada malam hari ini. Bacaan kita pada malam hari ini diambil dari Matius 17, ayat yang pertama sampai yang ke-9, kita akan membacanya dalam bahasa Jawa. Mari sebelumnya kita berdoa terlebih dahulu. Bapa kami yang baik, yang bertahta di dalam kerajaan surga yang mulia. Kami mengucapkan syukur kami di hadiratmu Bapa, karena kasih dan penyertaanmu yang boleh kami rasakan sepanjang hari ini. Inilah kami anak-anakmu Tuhan, sebelum kami beristirahat, kami rindu terlebih dahulu untuk mendengar kebenaran firmanmu. Tolonglah kami Tuhan, karena kami sadari bahwa kami adalah manusia yang lemah, manusia yang terbatas. Tapi saat kami boleh bergantung kepada engkau, engkau yang akan senantiasa menguatkan kami. Berbicaralah ya Bapa, kami siap untuk mendengarkan. Amin. Matius itulas etipun setunggal ngantos songo Matius itulas ayat setunggal ngantos songo Mekatan surawasipun gusti Allah Gusti kamulia aki ono ing gunung Sawise nemdino Petrus lan Yakobus sarto yukanan sadulure kedahuhan dire Gusti Yesus minggah ing gunung Kang dhuwur prelu niyamba Gusti Yesus banjur katon santun cohya ono ing ngarepe para sahabat mau Hai Pak Suryane mencorong kaya srengengi Sartopangagemme putih sumorot kaya pepadang Hai tumuli padha dikatingali Nabi Musa lan Nabi Elia kang padha ngandikan karo panjenengane Petrus banjur matur marang Gusti Yesus Gusti ibu saya nipun dilikaulos toyo wonten ing riki menawi paduko marengaken kawula badhe ndamel pondokan Satunggal kagem paduka, satunggal kagem Nabi Musa, saha satunggalipun malih kagem Nabi Elia. Sajroning lagi matur dumada-dumaaan ana mega padhang kang ngayomi wong akeh. Sata lanjur ana swara keprungu saka ing sajroning mega. Pangan dikani iki putra ningsun kekasih ingsun kang dame renaning panggalihsun iku siro rumono kruh koyong kang mangkono iku para sakabat sumungkem ing bumi lan banget budini Gusti Yesus njus nyela jawili para sangatati satungantikah podo ngadheko ojo wedi lan bareng podo dengenge sing katon mung Gusti Yesus piyambak ora ana wong mane maneh ngatane surangipun Gusti Yesus Bapak -ibu yang dikasih Tuhan sebelum kita membaca renungan kita pada malam hari ini mari kita memuji dari Kidung Pasamuan Jawi 435 Kidung Pasamuan Jawi 435

Renungan pada malam hari ini dari pancaran air hidup diberikan judul rungokno Pangandikanyo. dikanyo rungokno pangan dikanyo. Limolah, Februari tahun, tahun, Song belas tahun, sembilan belas tahun, sembilan ma pelif engkang dipun ngantos dinten sakmangke. Gendira nasional inggal puniko minangka simbol kamanunggalan ramilo tan saged kabantah. Puniko makilis doyo warga kanada tanpa pembitoras boso kaprajayaan ugi pamanggih. Punika sambutanipun Maurice Bourget, juru wicara senat nalika acara pengesahan. Ewah-ewahan punika paring protondo Bapak Engel negari Kanada. Sinaoso tasik dados negari anggota persemakmuran Inggris Kanada saged nuluhaken rawos kamanunggalan kangge warganipun. Gantos gendira tumrap negeri dados pratondo wonten semangat enggal ingkang badhe dipuntindakaken dening pamrentah kangge para warganipun. Udah. Nabi Musa lan Nabi Elia dados tokoh penting kanggenipun Israel. Nabi Musa mimpin Israel medal saking tanah pangualan Mesir tumuju kanaan Nabi Elia kondang awit nindaakan kata musizat ing satengahipun bungso Israel Romilo Prastowo Gusti Yesus katon santun cohyo dipun kanteni rawuhipun Nabi Musa lan Nabi Elia Wonten sainggilipun gunung. Nedahaken bilih punika prastawa ingkang endah lan luhur. Ingkang ugi ngemutaken baksoanipun Nabi Musa ingarsanipun Gusti ing Gunung Sinai. Langkung malih wonten swanten saking Swali pun Migo ingkang ngandiko. iki putra ningsun kekasih ingsun iku sira rungokno ayati pun kang sal swanten kaswargen ingkang ngumandhang punika dados ratondo dilestu Yesus punika pribadi ingkang nabi Muso lan Elia saking riku para sahabat samidipun dipun utus Ngestoaken sedaya pangandikanipun Gusti Yesus. Sang Masih ingkang ngluwari manungsa saking telengipun dosa. Sedaya ingkang sami midhangetaken sabdanipun lan ngestoaken karsanipun Gusti Yesus pinesti tumuju kaliyujinan. Punopo, kita saged mirengaken Gusti langes to aken sabdo lan karsani pun sina uso kito kedah kecalan perkawis ingkang remenakan gesang kitok ninda aken gusti kanthi sampurno panjen sanes perkawis ingkang gampil nanging gusti piamba ingkang sampun dawu kato so pundi kedah kito lampahi Gusti Yesus sampun paring tulodo. Karso ngrawuhi jagat ingkang peteng. Karso kangilan paring Pepadang ing nebus manuso saking tuso. Semoga kita pitados pilih Gusti Yesus sang pepadangi jagat paring kasaketan kangge kita nglampahi timbalan kita puniko. Amin. Kata Mutiara di pancaran air hidup pada hari ini. Rumokno Pangandikanyo, Ojo Podo Semoyo. Mari Bapak Ibu semuanya, sebelum kita mengakhirinya kita tutup dalam doa. Allah Bapak kami yang baik yang bertata di dalam kerajaan surga yang mulia. Kami mengucap syukur Tuhan bahwa pada kesempatan malam hari ini Engkau boleh turut serta berada di tengah-tengah kami Kami mengucap syukur Tuhan karena berkatmu yang boleh kami rasakan Kami rindu Tuhan kami boleh mengerti akan kebenaran firmanmu pada hari ini Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur Tuhan bahwa Engkau datang kepada setiap kami anak-anak. Ampuni setiap dosa dan kesalahan yang kami lakukan, Bapak Ampuni apabila sering kali kami hanya datang ke hadiratmu saat kami butuh Ampuni kami Bapa, apabila kami belum menjadi anak-anakmu yang baik. Kami terkadang masih semoyo. Kami tidak langsung datang padamu. Kami hanya berjanji, tapi kami tidak lagi menempatinya. Ampuni kami Bapa. Ampuni setiap kesalahan kami dan kami rindu kami bisa melakukan yang terbaik di hari-hari kami ke depan. Sebentar ya Bapak, kami akan beristirahat. Jagai malam tidur kami malam hari ini, supaya kami Tuhan bisa beristirahat dan esok pagi kami boleh beraktivitas, kami boleh memuji dan memuliakan namamu. Kami mau satukan doa kami dengan doa yang engkau ajarkan sendiri. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, Jadilah gendakmu di bumi seperti di surga Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya Dan ampunilah kami akan kesalahan kami Seperti kami juga mengampuni yang bersalah pada kami Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan Tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat Karena engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan Sampai selama-lamanya Amin. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati kita semua.